Yuk tak rampung. Iya Mas ya. Ya iya. Anggere iso ngruyuk mesti menang. Lah nggih. Nggih. Iya. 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 Rada ya. Aduh. Kene sik arep nendi? Aku tak mulih wae, ya. Ya kena mulih. Mumpung aku ora kejem, kena mulih ning kudu nyanyi. Nyanyi apa? Nyanyo gala-gala. Ah, gala-gala niku napa? Ora ngerti, ora paham. Sing liyane. Kae sing gaspol dangak. Ah, ora ngerti. Siapa sing kicau-kicau mau? Wis sak ngertine kono, nyanyi apa? Bintangku ada 5 hingga di jendela. Bebek atuh sekali. Nek suara nek nyanyi suarane apik ya? Kepo aku. Tidak terkira segala-galanya. Gala-gala. Oh, tidak terkira rindu segala-galanya. Kene apik. Kene apik nek iso nyanyi ngono kuwi. Happy Papi. Sanggrewe mlebu teatronik. Lantai atas sendiri. Has papis. Mike di halo lo. Kok ya ngerti nggon ngono ku. Aku mbiyen gandru bapakku kok. Wah apa? Karo nyanyi. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah, muda, dan biru. Bisa neng murat unai. Pepe atuh sekali. Sunggune iso beatbox. Musuh Antasena ki ribet nggon kene. Celengan anyar dicolong mal nginten mantan anyar dientep kala cengke ker seger wong lanang kapet cicilan gawa banyu kepeceran rupane ayu didol eceran mengendap-endap dadane ora mengendap-endap dak mung kena gundule lah rak tenan to. Mukti palapa sesanti jaya. Merentas malang putih belone ke. Wah aku kok mah dolane awakku dhewe to iki. Wah, serasa ya tak kok. Ayo. Ndi Kurawa sing durung maju musuhe Antasena kene.
nututi lan nyandhet marang pun Kakang. Ya mandheg dhisik, Kang. Kakang Gatot arep mateni Abimanyu tenan ora? Ya mestine ngono. Tinimbang duwe adi sing wis ngorek-orek marang wong tuwa. Ora sudi duwe adi kaya Abimanyu. Kusik sabar kusik. Nek sampean mateni Abimanyu, mengko getun. Getun piye? Sebabe apa? Aku wis nyekel sing dadi tuk sumbering perkara ya kuwi wa Kresna, Dimas. Aja kuwanen. Wa Prabu Ndrawati kuwi punden. Kusik to. Sing dadi Pakde Kresna kae palsu. Mulane wani ndakwa Abimanyu dadi malinge. Mergane kae mau palsu, Kresna palsu. Oh ya ngono. Banjur sapa? Sapa sing wani membawa Kresna, Kang? Kang Gatot ditersangane gawenan rene, Kang. Aku lho lagi tok ndek. Kok wis kon nggawa tersangane Kakang Antarja maksude. Kang, rene Kang, sasanggu gamelan. Mengko dinuga karo Kanjeng Rama. Ora. Kae kleru kok. Kang, goreng Kang. Oke. Itu air keras kok mematungi. Iki mau kene dalan yuk nangis ngene iki, Kang. Heeh. Mau tak geraji sirahe mau. Ora kejum-kejum Kang iki, Kang. Cukup dicekel engko di pokoke iki nggo bukti dienggo ngendheke bapak. Yo, ngono Dimas. Ya iya no. Wis ki. Sawangen. Aduh. Kakang Gatot wis prisa to? Eyang Durna. Kok membo dados wa Kresna? Ya, Nger. Nyeleng ngapura ya, Nger. Minta tolong. Musa Durma, nindakake dawuh anak Prabu Duryudana. Nanging Eyang Durna lepat margi sampun dakwa Abimanyu. Ngantos Rama ora kudara mangke badhe mentala dhateng Abimanyu. Aku lupa Ger, aku njaluk ngapura ya Ger. Wong tuwa kaya ngono pakardine. Dimas banjur kepiye? Wis saiki ngene iki kowe sing iso mabur uyakan bapak. Uyakan bapak aja nganti bapak iso tekan kesatriyan Tanjung Anom lan ketemu karo Abimanyu. Matur bapak, nek sejatine sumbering perkara iki saka Simbah Durna. Ngono ya Kang? Ya Rama Kyai, kula aturi kedel Rama Kyai. Kaslak daya-daya prapta satriyan Tanjung Anom arep nyekel Abimanyu.
Wah, malah to candhet. Ayo gawe budal. Mangke rumiyin. Romo Kyai. Namung badhe caos atur Rama. Mung menika dereng klajeng klampah. Kula aturi nyabaraken anggenipun badhe mikut Dimas Abimanyu. Lan sampun ngantos matrapi pidana dhateng pun Abimanyu. Wah, Abimanyu luput kotok belani. Mbok ayomi, aja wayomi, aja mbok dombani. Mboten wateges kula badhe ndumanipun Abimanyu. Nanging babakan ijalipun pustaka Jamus Kalimasada menika jebul undharaning perkawis malah dumunung wonten ngarsanipun Wa Prabu Indrawati. Wa Kresna sampun dakwa dhateng Abimanyu. Wah, kowe aja ngawur. Kresna kakangku kae wong limpat. Ih. Nawang kasuk nyatanipun jebul menika namung Wa Kresna ingkang mimba-warna. Menika sanes Wa Ndrawati. Kresna kakangku to anggep palsu utawa salah kedaden nggih kasinggihan. Menika jebul panjal maning mengsah. Banjur sapa sing dadi Kresna mau? Ih. Kula sampun nekseni piyambak. Nanging nuwun sewu ingkang memba dados Wa Kresna menika jebul Eyang Durna Kanjeng Rama. Wah, cangkeme. Oh, sabar Pak, sabar. Wah, iki meneh Antasena arep melu-melu malah kajar sisan. Ya engko ajaran aku ning mengko dhisik. Sabar, wong tuwa kok grusah-grusuh. Kakang Gatot kae bener. Mula banjur takon ngendhake karo bapak. Merga sing iso mbukak wadi iki aku. Mbukak wadi piye? Mbukak wadi lelakon iki no. Yen sejatine Wa Kresna kae mau iki Mbah Drona. Wah, aku sik. Ra wawe teratapan karo sikil ngono. Arep ngopo sabar. Saya aku tak takon. Ngendi ana Kresna kok waton dakwa Abimanyu dituduh maling. Aku rak ya dadi cubriya to. Mula aku naliti perkara iki kepeksa aku mau ani karo Pak Di Kresna tak polo tak ajar Badar Durna. Wah, ngawur. Antasena wong edan ngawur yen pancen ngono. Aku perlu bukti ya, Kang. Kang Turaja bukti gawean rene, Kang. Wis prisa to lho sing dadi Wa Kresna iki Mbah. Ki wujude Wah Durna bapakku. Sandanganmu nganti rontang-ranting. Amarga cara diajar dipolo karo anak-anakmu. Aku tulungan ya Ker, tulungan aku. Ayo wis kono njaluk pertolongan. Kayak kono golek pembelaan. Mah tak polo meneh iki. Bapak kan bapak murid Durna iki, to. Nek nganti wani nulungi 3 musuh 1, Bro. Wah, Durna bapakku. Apa bener kowe sing dadi Kresna kakangku? Iya, Werkudara. Aku sing dadi Kresna. Tulungan aku ya Ker, tulungan
Gawe wirang bali mulai wae. Ya ngono kae bapak ki. Nek isin ngono kae, wah klepat lunga rampung. Mulai engko ngurung ning kamar to. Meneng wae, jak omongan meneng wae. Sliweran nganggo kono nganggo Corolla aku gur ngepit meneng wae. Ngono kae bapak ki. Wis, saiki arep njaluk tulung sapa? Saiki arep njaluk tulung karo sapa, Mbah? Pokoke dadi pesakitan iki. Bapakmu wis bali. Aku tulono tak bali ya. Wih, bali piye? Bali mulai saka 5. Bar dara bapakmu ya wis bali tekese ora Pitara Pati karo Abimanyu. Abimanyu. Oh, selamat Mas. Selamat piye? Bapakku wis bali. Bener. Ning bapakne Abimanyu. Si Om. Bapakne Abimanyu si Om kuwi kepiye? Nek iki mengko Paman Janaka tekan Tanjung Anom, njur Abimanyu dipolo karo bapakne durung rampung. Aduh. Stop. Aku tak bali ya, Ger. Aku tak bali. Ya wis ora kena. Pokoke tetep dadi pesakitan. Kang, ayo dibonone, Kang. saya dalu
Biara sorot lintang kanggo medhap titi sonya madya ratri lumrang gandaning puspita karanggiwan putyanira sang dijorong brengeng lere swaraning madu pronto manungsung sarinding hembang iler tandure Sira pingsang wangarko kemantos ing dalu jroning ratri dereng wonten ing kacarita. Amung sang wang pertangga pating jemedul saking perang wetan nadyan kerengan mega arsa gunung-gunung parandine bisa merbawani jagat raya. Duwi tata sing kawantian dewasaning nang wau kawusa ancin wis kancik gara-gara Sukramangkara tumpamenda tete kaloba sumawer cita anggara rekata buta maesores patimintuna eka twitri catur panca cacapto astana wadasa Goro-goro ing jagat ing pakeliran saiki mung rumati mijilira parapat punakawan Lurah Margaring Petruk Semana Lurah Bagong ingkang samya gegojegan madyaning ngurumba alon arire
Gareng Bagong wis tekan gro-gro. Goro-goro. Heeh. Sudah memasuki tengah malam. Midnight. Ya. Nek iki suwan nendi, Gong? Saiki sik. Wan Neng dusun Cepagan, desanya Kaliurang, Kecamatan Srumbung, Kabupaten Magelang, Provinsi Jawa Tengah. Ya. Acarane Merti dusun utawa bersih desa. bersih desa karo merti dusun. Heeh. Pokoke kudu resik-resik. Ya. Yos. Apa meneh bar nang awak dhewe iki ketoke iso reget, Gong. Nak. Jare sing ngerget-ngerget iki sapa ya? Ah ora ah. Ya saiki karo mau nggon inti nggon bakune wis diaturke ana gara-gara. Iki awak dhewe ana bintang tamu sik sampai gara-gara. Dadi kudu apa jenenge? Dipanggungkan semaksimal mungkin. Yo. Nek menggunakan nek nganggo kata-kata dimanfaatkan iki rada kepiye ngono. Ha iya. Bintang tamune sapa, Truk? Bintang tamune ana Mbah Waluya karo Sapa? Mbah Suhin. Ya, ana sing bengok bihun mau ndi ya? Nek bihun mau aku. Di apa jenenge? Spot ki nggon limbukan gayung batu. Rawo apa ditokke meneh spote? Spote ning kene iki sing pokoke spot kuwi pisan metu kabeh yoga turu kabeh. Kudu ngono kuwi. Wah, wis munggah dhewe. Ora usah nganggo spot aku wis munggah. Oh iya. Enggak apa-apa kok saya. Wendo dar bakso. Wah iki meruput. Meruput niki. Nah iya iki cara pasare meruput malan. Tumben aku nganti GR. Ya ini kok ana bakul bakso ya Pak ne. Ngono. Kaya sampean biyen ya bakul bakso. Bakul bakso saking gematiku karo kowe iki tetep tak ngengai mulih iki. Nek napa? Bakso iki tetep bojoku rak senengane bakso arep ana wong arep tuku tak ngengai tetep. Lah nggih. Gawur. Nggih. Nek kok Anu Mbak Cange. Nggih, pripun? Oh sampean ya lucu. Apa? Oh niate bakul bakso anggere tak grujuk jarang kok ra entuk ya ngopo. Lah ya bakso tak ngengai loro kok tak grujuk jarang ya ginjal aku kowe leman. Mbak Cange. Nggih. Mbak Cange. Iki wis gara-gara. Mbak Cange wau. Nggih. Nggih. Saniki limbuk lah. Nggih, lalah. Saniki Mas Gareng Mas Gareng kalian Bagong. Mas Petro. Sekarang kulinane yang ngadepi Mbak Cange. Dadi mboten napa-napa. Mboten Nggih. napa-napa. Selamat pagi, berjumpa lagi dengan Mbah Waluya sama Mbah Suhin. Nggih, selamat pagi. Berjumpa kembali dengan Ada permintaan tadi Ya, masih ada. turu digugah. Wah, apa iki? Wah padang. Disuluh kaya kodhok. Nggih. Ada permintaan fragmen ketoprak. Oh, ramen ketoprak. Nggih. Nggih. Ora ketang sak celeretan. Jadi Lakone napa lakone? lakone Iwune Minak Jinggo. Aryo Penangsang ketemu karo Cipta Rasa. Ora ketemu. Ora ketemu tuh. Nggih. Soreng-soreng ngono kuwi. Oh, soreng-soreng. Nggih. Lakone ning sing njaluk bantu Gondowoso, ana sing Minak Jinggo, ana sing njaluk sumu internet dan ana sing Takono Mas Wahyu. Anu. Jaluk lakon apa yang ngendangi soalnya. lakon apa yu? Wah, lakone Pak Kisman. Walah. Nggih, delokan kuwi terus Iki mau dayune. Mas. Wah, kok Ngambek. dadekke dayon iki. Oh iya. Saiki iso ngambek e. Nggih. Gendame ra mempan terus ngambek. Ngeten Mbak Cang, Mbak Mas Bagong. Wis, lha ya ngapunten wong jenenge sok limbukan tok. Nggih. Saiki di nganti gara-gara ya ora apa-apa. Eneng pamundutan ramen
Ketoprak. Ketoprak. Nggih. Iki aku seneng soalnya ana waeta sing tak senengi kene. Bengi iki. Heeh nek puyengane kowe ra apa-apa. Ning waetane iki kudu aku milih. Men serem. Sampean kuwi men serem. Sik. Waeta iki. Dilotre sik. Wah, dilotre semene iki ya gedawan. Oh. Ya. Dang tut cendrila ewa-ewa. Sapa sing besengut bakalan cepet tuwa nyangkali ngisani kendi jeruk purut mambu endrok. Dempule klakek Cina gundul beleh tekek sir geduwil seklek. Dempul tak to gendeli terji percina mlayu duya asu telu enangenu. Enange pus lah tiba iki lho. Saketi. Iki lho. Kene nduk cahayu kene. Kene aku. Kene cahayu. Aku. Waeta iki nek semene iki ra awet. Wajane panganan wae. Alan lho. Nek Cinandra kowe candranen Mas. Suwung Mang Candra iki. Wecah jantenan iki nek di bojo kaya ngene iki turu diungkur kowe iki kaya diadepke lho rasane pisan. Gemik, Duk. Nek upamane loro kena galing-galing atus ya. Lah iki to, Mbah. Iki lek nukokke kacamata jaran nandrungan rak loro dadine. Oh, loro. Nyarep karo mburi. Ngarep kan. Lah nyarep kacamata jaran nandrungan mburi rada rak ya. Lho rak ya kaya papat to dadine. Ya wis kowe wae. Kowe puyengan, dek kowe waeto. Dayune sapa ya iki? Dayune. Lha dimuyuh wis wan. Nguyuh. Endi Solikin iki Solikin? Oh lah kae Mas Solikin. Halo Mas Solikin. Nuwun para sutresna budaya Jawi. Sugeng dalu. Sugeng pamanggihan kalian keluarga Ketoprak Mataram. Sepi budaya. Lah kok sepi budaya? Ora payu. Wonten dalu menika badhe ngaturaken kelampan kanthi mawayahan. Minak jingga kayung yo. Dene para paraga ingkang ngayahi kewajiban wonten ing dalu menika. Sutradara kasta dening piyambakipun Gading Pawukir Sena Saputra sutradara. Oh iya. Kapireng swantring paranggana katindakaken dening para panceti bedaya Srimpi, para endang ingkang sulista ing warni ingkang cacah kirang langkung wonten 200. Dene kapireng gongsa ing rangin pangrawit ingipun pandegani dinipun Bagus Wahyu Sudi Amastani. Janggur ngawur niki. Dene dapuking para paraga ing badhe ngayahi kewajiban wonten menika. Waeta katindakaken dening derek Suhin. Puyengan kasta dening yanipun Denok Ayu Gandes Luwes. Cipluk. Oh. Simuk. Dene Dayun katindakaken dening derek Salikin. Sinten? Solikin masih cetok nggih. Dene Minak Jingga badhe katindakaken dening panjenenganipun Bagus Rudi Waluyo. Iya. Dialem dhewe. Sugeng ngamirsani ngantos dumugi titiwanti jam bibar. Kula aturi mirsani seksinipun para wiyaga. Menawi panjenengan boten mirsani badhe keciwa, badhe gelo. Menawi panjenengan boten gelo, kula bakse gelo. Sugeng ngamirsani ngantos dumugi jam bibar. Nuwun. Turuk. Dan saya
ciut kok ciut. Mangsaku isih ciut. Sampun jembar. Sayun bapakne Tulkiem. Nyadong gawang dawuh lurahe. Mrene maju kene. Oh, inggih. Saged karo aku. Kowe abdiku kinasih. Kowe wis pirang-pirang taun nderekake aku ngono Dayun. Nggih tesih melarat terus. Pancen kowe ora duwe bakat sugih. Ngene ya Dayun. Iya lurahe. Kowe basa. Oh nggih lurahe. Aku kepengin ketemu calon grawaku sing ayu dhewe sak ngalam donya. Garwa. Aku ra iso muni garwa. Lah kuwi Beda karo lambemu. Ngono kene Dayun. Endi garwaku? Endi garwaku? Kula wonten mriki. Ngono kono Dayun. pripun? Konen buka. Oh iya. Bos. Oh nggih. Ingkang pundi sing dibuka niki? Lawange. Oh, lawange. Korine wong bagus. Punten dalem sewu sinten Jih ingkang wonten sak jawining kori menika? Aku calon Mangke garwaku. rumiyin dereng kula buka. Menyedak lawang ora apa-apa. Bukaan lawange wong Meninji. ayu. Kowe buka lawang ku arep idu. Ngaturi kasugengan rawuhipun Sang Prabu. Iya wong ayu. Dayun iki. Ampun. Kepiye? Menika rayi kula. Wis ngerti, biyen Dik lagi tekono Blambangan meng kaya potelot. Saiki kok kaya sepidol. Rumaos mukti wonten mriki Sang Prabu. Ngono. Dayun bapakne Tulkiem. Nggih lurahe. Nek kowe kon milih-milih sing endi? Aku milih sing gedhe lurahe. Kowe seneng karo iki. Heeh. Kok ora matur wingi-wingi? Nek kowe matur wingi-wingi, tak tugel gulumu. Ditugel. Kula stani badhe pun paringaken kok ditugel. Lah kok gule. le medru. Eh. Rada rene yo. Oh. Kok ndak kleru Mriko to kok njut mengke ketekan dalan niki. Nang radi mriko. Kowe rada rono. Oh nggih. Iki cara anu iwake ngono kowe iki nggo sop-sopan. Lah, Nek iki kula napa? cetha gule sate kowe iso. Blenek nggih. Ora kene wong ayu. Diajeng nggih. Coba iki punten dalem sewu panjenengan menika badhe menapa to Sang Prabu? Aku calon garwamu sing kudu tok ladeni. Aku tok ladeni tenan. Aku seneng wong loro ngladeni bareng kepepete bar diladeni iki aku tok pecok ora apa-apa wong ayu. Arep nang endi? Mangke rumiyin to. Cobi kula aturi naras rayi kula menika rumiyin. Ya kowe Dayun bapakne Tulkiem. Nggih. Iki lurahe. kancanana dhisik ning aja nyenggol. Ku ndak tak coklek tanganmu. Kowe rono. Aja ganggu. Injih kula wonten mriki. Kowe meneng wae wong ayu. Aduh. Urung dik. Kowe muni aduh-aduh. Aku malah saya mempeng. Kula nggih niki. Lho kok priye teko melu mempeng kabeh iki? Kowe aja ndemok calon garwaku. Mboten ki lurah. Ngene endi? Ngene wong. Waduh. Pripun? Iki geger apa Kakang cagak Adipati. emper. Lengene aku ora cakup. Aku seneng sing kaya ngene iki. Aduh pripun? Jipun taros rangkung rumiyin Aja. purun apa mboten Sang Kowe Prabu? kudu ngladeni aku wong ayu. Gelem apa ora? Sak menika Ketok wis ora betah. pripun? Saiki ora. Aja mundur-mundur. Ora betah niku lurah. Jenengan saged-saged kula wedi ajre. Aja meneh kowe ora wedi wong aku enek ngilo wedi dhewe. Nggih. Terus pundi Kakang Adipati? Kok kamu kaya tiger. Kok pikir? Dipun damel meja mawon. Ora, iki arep tak nggo peturon. Wong Ampun, ayu. Wong ayu. Nggih. Terus Pawahamu ora nangka stugel. Lah Ning nangka pripun? nangka wutuh. Semene nangkane endah betone. Mangke rumiyin to. Panjenengan menika bebasanipun badhe dahar kok dadak mingker-mingker. Lah mbok ya wis kek kepiye carane ngoten lho. Lah ya dadak nganggo upakara. Semene gedene kok kon kepiye? Endi? Nggih, napane sik endi? Iki aku bingung endi bongkot pucuke.
Lah mang dicobi maksudnya Aku seneng kaya ngono. Aku seneng tenan aku seneng. banyak itu. Dayun bapak netul ki. Nggih wonten dawuh lurahe. Kowe marep rono ndak ngerti polaku. Kula pun marep mriko. Sampun kula wonten mriki. Kowe aja macem-macem karo Mboten, Dayun. mboten. Kacang-kacang. Wong ayu wae to. Nggih. Ngladenono aku. Sesuk kowe tak jak piknik. Kacang-kacang. Kacang. Pripun lurahe? Kene wong adol kacang apa-apa kae. Kacang. Nggih, Jagung. ning Jagung. mboten payu. Apa iki kile ngetoprak ning terminal. Wong ayu daran. Ten mriki, mboten ten mriki. Iya. Nggih. Lah ngisor dhuwur padha. Batikus batu mau batu. Abot meniki. Minaji kok keteblok. Ampun sakit-sakit riyen. Iki aku pamane sore dijabke ngono, esuk mesti dadi susungan. Tak kok Lah kok sakit. sakit Keblebeken. malah tak dadi gawe lho niku. Ora wae. Brosmu gedhe banget. Ampun ngoten niku lho. Kula mboten keplepek Kok niki mendem. cek-cekan ta? Tayon kowe liguh kene dhisik. Oh, nggih. Wong ayu. Kula Iki hari-hari yen ben gelem ngladeni. panjenengan piyambak ingkang naros cobi purun napa mboten? Engko nek iki gelem kowe ora sah. Sebab aku iki tok wis ketoke wis sayang. Pripun? Aja mundur-mundur dak lumah. Lah nggih jenengan mboten sah ngeten-ngeten ngoten lho. Kula rak ngeten kan pripun? Kowe ora gelem kok malah saya maju. wong. Oh panjenengan menika dereng naros purun napa mboten Nggih. kok coba? Gelem ora? Coba kowe matur wong ayu. Pripun nggih? Aja obah, aja obah. Kula niku ki jane wedi. Kula niku jane Lah kepiye kok diajeng wong sire wedi kok ya nyedak-nyedak lho. Nek obah malah kaya pramuka latihan. Lah pripun? Plok-plok-plok. Endi iki mau? Teriki lho. Lah pripun nggih? Yo ngaduh. Aduh. Nek menawi kula Coba gelem ora diajeng nek ora gelem ya matur wae nek ora gelem. Kowe nek ora gelem getun. Ora ana tunggale ngalam donya iki kejaba aku. Wong kok ayu, alise cedhak karo mata. Lah nggih nek atuh nek pripun? Lambemu, Nggih. pipimu. Nggih pipiku. Oh sampeyan pun sepuh kok ya polahe kaya ngono lho. Weh lah nek dek enom ya ora polah, ya tuwa iki polah. Pipimu wong ayu, Nggih. gulumu, Alah alah alah. pundakmu. Ah wis. Arep nek ndi iki? Aja mlayu. Aku ki Sang Prabu, Napa wong ayu? punten dalem sewu panjenengan menika anggenipun tindak kemawon pincang. Lah kok gegadanganipun badhe pados garwa ingkang agengipun semanten. Pincang ki ming nek mlaku. Liyane? Pincang ki ming sikile. Liyane? Normal. Oh, normal. Mula manuta ya wong ayu. Aku nek kowe menjep ki rasane atiku deg-deg. Sego gudeg nang pasar. Wong ayu. nggih. Dayun bapak netul ki Wonten dawuh ki lho. kowe alian rono wong aku arep nang kene. Kula Ndak ngerti polahku. kula tak merem ngrasake. Gegere kena nggo ngurepke pengaron. Kaya blabak maoni. Blabak ngoten iki. Aduh ya. Blabak kok Aja ngeti aku. Blabak Aja kok ngeti aku. anget lho. Aku angger tok ngeti iki tenan sak badan kujur ki gringgingan kabeh. Pundi sik kringgingan, pundi? Aduh. Napa lho panjenengan kok astane ngono wae iki ngopo kuwi? Melindungi binatang buas. Lah napa tasih buas? Kan nek mucaka ngene iki Oh, kok menapa? nggih. Wong ayu Nggih. Pripun? mendah kene. Nggih. Yen kowe gelem ngladeni aku, mripatmu wong ayu. Oh, mripatku sing ngladeni. Kok ora gelem dadi siji? Om mripat Pripun? dadi siji. Duh gelungamu Nggih. kaya ledong anyar. Padake telek lho. Ah wong le ngaleme kaya ngono lho mbok nggih engke. Dayun bapak netul. Wonten dawuh lurahe. Kowe pindah kene engko ndak ngerti polahku. Sing pincang ki aku wae. Nggih. Endi? Lah niki lho. Tandi. Aku agek nginceng iki. Kowe aja ngurusui. Lah kula niku wonten mriki panjenengan tak tindak mriku lah aku pilih sumingkir no. Sepira Mat Prapto. Ditarik semene. dhisik.
Tenan kowe ra gelem, Nggih pripun nggih? tenan nyo. Oh, nganti kaya duwe duit. Pundi? Napa niku? Iki Kepingan rek. napa niku? Iki ana rek nek arep ngobong Oh, wuh. ngeten kepingan. Korek jebule. Arane arep gawe duit. Boyokku ngono kuwi bugel lho. Lah ya karo kate ngene iki ora apa-apa. Wong ayu. Biasa wae lho. Aku wis tau biasa 3 sasi nganggur ora payu. Diajeng. Nggih. Matura sing bloko kepiye gelem apa ora? Nggih. Sejatosipun nggih kula purun. Hah? Gelem Gelem. tenan. Aja gelem. Boten purun kok. Aja gelem Diajeng. Kowe aja ngajani. Kowe ndak malah kowe rak sengkakake ngaluhur. Ampun ngaten niku to. Mulane Dipun kecup mawon. dikapake, Dikecup. dikecup. Nggih. Napane? Aku ya medine ya bathuk mosok bokong. Manut tasana pundhut Sampun wonten mriku. Diajeng rada rene. bokong kok gedhi Ampun nggih, ampun. kowe alian rono yun oh ngene njalukmu kepiye kowe meri mengko kowe keri isih Boten omah. ngoten niku panjenengan menika mbok nggih ampun ganggu kalian rayi kula menika. Wong matur nek ora gelem kok ya dipaksa lho. Iki nek urung nglakoni pancen ra gelem ning titenono mengko karo aku wong ayu mesti kowe bakal seneng atimu. Napa nggih? Percaya wae. Alah. Aduh. Aduh. Wis gelem to, mesti engko kepenak. Kok kepenak pripun to kepenak. Kepenak iki apa sego mawut-mawut. Manutasen pun ngandhut karamu. Ayo yayi bareng bobe Rumangsaku. Panjenengan menika kok polahe ngaten to? Gelem laren ora? Lenggahrian, lenggahrian. Wah, gere mboten gelem laren tak beteti lho. aku ki urung wiwit kok kon leren. Lah niku polahe kaya ngono kuwi mong apa? Aja lungguh kowe adek kok. Lah napa kok bener tok lungguh? Angger aku ndungkluk kowe lungguh ki. Aku Kula ngerti. namatke gelungane iki cetha banget. Duk, Duk senengane ungak-ungak kaya ungak sumur. sumur kok ngene kene tak cemplungi. Kene wong ayu. Nggih. Sesuk ora sah meri karo iki. Iki wis tak tukokke gelang, wis tak tukokke Lah kula kalung. napa? Aja Ditukokke kuwatir. napa kula niku? Sesuk tak tukokke kalung sing bobote 3 ton. Lah mboten saged. Netra kocak Malendri Kene lek gua kene diajeng. Nek kene bae coba arep ngomong nek. Kene bae. Pon Rek mong remang
wedok direwangi petakilan kaya. Nek kudune iki dingonoke kira alian lah kok malah mapan. Lah wong ten putih-putih sampean nguyak bae kok. Loh, ambekane wis nyenen kemis to. Aja kaya tanggoku. Pripun? Niliki wong lara ning kurang ajar. Carane Niliki mbahne lara. Nggih. Mbahne wis sambat karo putune. Oh alah nggir. Aku ki mengkari Senin apa Selasa apa Minggu lah kok putune muni Minggu mawon Mbah kersane kathah sing prei. kula tak takon Sang Prabu. Apa wong ayu? Panjenengan tasih kagungan cita-cita mundhut garwa loro ngeten iki napa isih kuwagang? Ngene ya wong ayu. Aku ki iso ngatur, Oh saged ngatur wektu. iso Umpami Senin. nang nggone kowe wong ayu. Oh, Selasa Ya nang kene. puyengan. Rebo ten nggen kula. Iya. Kemis wonten daleme dik puyengan. Iya. Terus kemis wonten panggenan kula. Jemuah nang Nggih. kene. Setu Setu, nang nggonamu. Minggu. Sontek wong ayu. Lah kok sotek. Pripun? Cetha jebol. Boten kiat dadosipun. Kowe kok ngerti wong ayu. Kowe aja guyu, kowe aja guyu. Angger kowe guyu ki rasane kaya arep kepiye. Nah, tenan to, angger penging jumlah-jumlah lho, tiba. Niku rontok sedaya niku. Jupuk ana kemplen. Aku nek ngerti wong kaya ngene iki iso gatel kabeh awakku wong ayu. Lah nggih panjenengan kok kathah kumane kok. Lah iya. Aduh. Iya ngaduh, iki wong loro sing siji cilik siji gedhe, Yun Dayun. Pripun lurae? Kae tremo sarep go neng ndi yo. Kok Bes, tremos lho. Kaya depresane tremos barang. Iki. Aja jarangi panjenengan menika. Aja kaya ngono wong ayu. Tekan ngendi? Tekan. Jonggonya mengolah. Kuwi teh aku. Lancang. Lagi boten napa-napa. Dayun bapakne Tulkiem. Wonten dawuh lurae. Kowe aja lancangku ndak tak antil. Inggih lurae, kula nggih pengin Lah menawi badhe adil menika rek didum loro. Das pundi? Padake sembako. Iki ki ana paribasan sing jenenge garwa utawa apa wae nek lemah ngono sedumuk bathuk senyari bumi iki kowe kuwi kaya ngono kuwi nek wong wedok ki sedumuk bathuk senyari bumi iso tak rewangi pecahing wajan kutaing sambel goreng. Dadi kowe aja arep nang endi ning kene wae ngayahi wong loro aku isih iso. Ayahi napa? Ya ngrambeni, ya mupuri. Ampun, iso Sesuk aja kuwatir. Men aja tak dandani, men aja kalah karo jagung. Lah kok jagung? Jagung kuwi ana sing manis. Lah nek kula Men manis kaya jagung wong ayu. Arep neng ndi ning kene wae. ajeng mriko lho ten rika niku lho. Kene wae. Niku kalih Mbak Ayu kula. Di tanganmu. Das pundi? Awas. Aduh, Tak Hati-hati. Kleru nglaluk plendrungan. Kene wae. Dasar wanita Karangan dibati. Jawangkal ayo mati. Astane kok ngeten Kok panjenengan kok ngeten terus ki ngopo to? Engko nek neng sing kecer. Kok kecer. Dayun. Pripun lurae? Pun boten kiat. Sandale digawa ngidul. Perlune pripun? Bakal iso kumpul. Ki nek ora gelem tak pundhut garwa.
dikerek didonake Tegese pripun? nek ora